Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten niki kula kali rencang-rencang bakal nampilake musikalisasi geguritan. Tapi sadurunge niku kenalaken kula Belajar Karya Bengandono saking absen 11. Kami kula Revaldo saking absen 33. Kula Adelia Nikita Putri saking absen 3. Kula Tasya saking absen 36. Kula Fatima saking absen 16. Kula Kristi Ajeng saking absen 13. Kula Terang Anjani saka absen 13. Nggih pun langsung mawon dimulai musikalisasi geguritan ini. Nggih pun cekap semanten mawon penampilan musikalisasi geguritan saka kelompok setunggal. Kelompok setunggal ngucapake sugeng pamardikan Indonesia sing ke-78. Setunggal. Merdeka! 8. Bukan mesti ngomong. Merdeka. Dikat. Dikat.